WhatsApp iki yo sing cara bos ombo-ombo kuwi wis entek kabeh. Karek sing ngiciran nempes, nempes. Karek kuwi. Karek sing saiki. Sing cerong ngiciran keri-keri yo. Sing ngiciran keri-keri. Wis. Wis ya. Iki ku tak tinggal kobong ya, kok ndek rene. Tak sambil goreng sambel ya guys. Iki enek pertanyaan family online nggih, jere DC iki piye mang DC kok jarang nggone Mas Lalimantan. Saiki wis pedhot jere karo Mas Lalimantan. Lah iki lho. Apa ya nek cara bocah-bocah ki rene terus tak syuting. Lah iki gregeten tak syuting, guys. Lho, dodolan iki lho. Nek wong Merenges ngene. Mbok ae dhewe nek pedhot. Lah iya ngono ki tak. Jere DC sekarang enggak kayak DC dulu. Lah ndek emben lho aku sik melok sampean Mas sehari-hari sedina-dina ning kono. Lah saiki lho kesibukanku ya wis ning Baon. Lah ngene iki. Mergae dhewe. Kok nek aku jam 5 setengah 5 budal. budal kon roh. Semangat. Ngene iki nek rene berarti kangen mbek aku, guys, wonge. Kangen mbek mboke. Kok terus pedhot ngono ya ora. Jenenge piye ya silaturahmi iki tetep berjalan terus. Omahe rong langkah teko. Lah, mosok satron, mosok pedhot iki wis ora mungkin ya, guys, ngono lho. Ngene iki nek gak dese sing rono ya anak-anak sing rene. Lah iki kon piye terusane? Mosok kon terus aku bendino lek ning kono lah terus urusanku piye? Batere kocek ya malah Rento dhuwit. rentuk kemasukan kok malah dese iki kok. Yo ngene iki. Aku ki wis pokoke iki sibuk dengan kerjaannya masing-masing ya guys. Iki lho goreng sambel sak wajan iki lho. Persiapan gawe bumbu sayur. Iki lho Mas Arif Mas Ajis iki lho. Naruh majang iki sayur. Lah ki mong jajane tak Iki kerupuk kuwi buka nah, kerupuk. Iki jajan iki lho, Des. Elah jajan terterang. Entek telu mau. Jajan terteran. Itu Pak dhewe kebelet. Yo paling mos seminggu kas lagi kena cabut. 1 minggu, Mas. Mingguan. Upload ning nggone Mbah Pomo sementara. Sementara yo ngupload cuma tengene Mbah Pomo. jenenge Mbah Pomo kae. Nggih, ngene Mbah Pomo. Kuwi lho, gara-gara Mbah Marsam ketok susu. Ica pas konten karo Mbah Pomo sing awan. Esuk ngupload apa wi Ica mangan karo piyane omahe Detik masakane Pak Kancil kuwi. Lah awane bar jemahan kuwi lah aku ngupload sing esoke Ica nggawe konten karo Mbah Marsam dolan Mbah Marsam ngurus. Gak karo Mbah Cok kuwi lah. Gak karo via barang kuwi ya? Mboten. Gak. Yane dhewe. Sing wis mbok delok ku urung masing angge tayang. Wah, lah wong Bar Jumatan nang. Iya, aku ora maplek. 2 menit langsung ilang. Lah ya kuwi muncul ning HP ku. Dihapus. Lah kleruku kuwi saurunge kan wis pernah ngono kuwi. Langsung tak hapus gak apa-apa. Sing pertama dhisik ya perkara Mbah Marsam kuwi langsung tak hapus gak piye-piye. Terus yang keloro pas bakar-bakar kuwi enek getewi ya gak piye-piye. Pas bengi-bengi canggih konten lah kok sing ketelu iki langsung tak hapus malah langsung kena. Tapi alhamdulillah muncul ponakanku kae tok ya pisan kae tok ya Mas ya. Kudune kudu hati-hati. Iya, walah Saya yo ngem. anu sensitif. Walah yo ngem ki ya. Yo bisa pas pesan tombol iki gak Yo ngem ki teliti acul kae. Iya, bar kuwi desa. Bar kejadian Pampers kuwi desa yo ne, guys. Saiki kontrol. Anu direk ponakanku ki bar mandi kok kamar mandi metu dulu lah aku tak kamera depan dene ketok kok mburi iki gak. Aku gak namatno ngono. Bar kok kamar mandi kuwi jenenge bayek rame. Iya. Masak gede desa. Mosok Wah, semangat. apa kuwi? Mosok kene kono kok satron. Omah ke depan. Wadot ngono kuwi aku malah komen kok. Berarti kuwi ya sing gak tahu mengikuti konten-konten awake dhewe sing iso lanjut. Nek sing lanjut yo paham, Mas. Ngomah. Lah saiki lho ya, cara ngono ya mbok piye-piye wis enek Ica sing resik-resik. Cara kene Ica kuwi ya tak sambangi. Yo kene diresekno dhisik. Meskipun ya nek aku ning omah nuju ning omah nek ning Baon iki kesel dhewe ya ora. Kene diresekno dhisik dhisik. Saiki Saiki sene Ica. Saya wis ngersek-resek Ica. Lah kowe sapa neh kok yo dadi wong tuwek iki wis rono rene. Kok ngantek men pedhot.
jajan ora pedhot nek jajane guys. Iya yang tuku jajan para yo rene. Sok medhot. Iya yang Duwe panganane para rene ae kok. Sok mosok sithik-sithik yo ngonten, sithik-sithik ngonten. Aku ki tarah jarang ngonten. Nang terus videoku full wis durasine wis entuk yo wis. HP-ne Jarang dhisik yo konten. dikonteni akeh jeblok guys, Jeblok. HP-ne dhisik. Yo pokoke anggere entuk sak konten yo langsung tak tayang, terus dhewe neh ngono Mas. Dhisik iki HP-ne gak iso nggawe video akeh. Yo sabar. Saiki ndek sak konten tok. Aku sak kontene dhisik Upload. makane upload terus dihapus. Nek mbiyen kan sedino kuwi Ya loro telu. loro yo Mas, rong tayang. Saiki gak kuat. HP-ne. Gak Soalnya kuat. HP ini terus. Wong kedawan ku lho Mas video, cara wis entuk sak konten kok aku video neh. Kuwi sinkron omonganku kok karo suaraku karo HP-ne iki wis error wayahe, dhisik wayahe cilik. Lah iya. jane yo kaya yang ganti. HP-ne iki dadi HP-ne dhisik gak iso nggo video. Tapi yo piye neh yo sabar. Siji ditayangno, Makanya aku sing saiki pertama dihapus Gak kok tau kene. gak tau nayang sampai pindho ki lho jarang. Kok Ora kena kok HP niki Mas. Dinggo nyimpen suwi-suwi gak kena. Lah nek pas waktu metu ngono kuwi cara mono gage-gage ngupload apa aku malah gak entuk video. Kan suwe nek VN apa ngono ki ngono suwe malah. Wis mateng opo. Iki sak enak ambune apa ya Mas niki? Sampeyan mambu. Tapi gong ngolong nganu Berarti Loro. lu panas ya. Belum Wis pas. mambu. Sabar. Sumuke kok ngene iki mbok udan-udan bres ngono ndak. Aneh HP sesuk. Hawane adem. Sesuk, Mas. Terus ngono. Sumuk ya ramen. Yo. Wis sampean Mas ning kamar terus lha wong iki poyang bajingan entek kipas angin ae digudindas Kadang gak mempani desane panas e. Ndak ya. Gak bakal adem tenan. Mergo nek pas panas setar ngono kuwi dhek yo gak terlalu adem tenan. kayak ya adem nih gak adem tenan. Ning aku yo ning jero kemarin pas panas. Lah piye dikipasi yo tambah panas ae. Panas. Oh, Tapi tak kon tuku sing ngono ku lho. Bunder enak emang deprok jile wong turu ning ngisor ae kan kuwi dikek ning andi bantal nak wis sisi ora usah mungkin ning dhuwur lho pas loro ngarep kabeh. Ya long dibuntu AC. panas. Aneh lah. Aku iso butuh nek wong ning bang ora betah kok metu kok aku kok. Tombok nang ning kuwi malah pindah wae njaluk ngono kuwi ae wis. Bicara roh kamar gue lah Mas. Kamarmu penak yo Mas ya. Lah piye kulone iki Ben duwe kamar ngene iki ngono kuwi piye Mas? Angger TikTokmu 100.000 pengikut, engko tak gekno. Mas kok iso. Angger TikTokmu 100.000 pengikut. Tapi ya lumayan Mas. Kono cara gawe ya bek-bek nah. Iya iki. Kono TikTok ki wah piye wong kono ki piye Angger ya. TikTokmu wis sak pengikutan 100.000. Memangnya caki memangnya bakat. Kok kamar sebelah iki tak buntoni tak gekno Kuwi adem-ademan. yo gak anggar wong yo Mas. Maksudnya yo gak Iya, wong. seneng. Gawe iki anggar wong gawe, tapi yo mudake yo angel ngono Mas. Nasib-nasiban. Iya. Karane Kayak media contoh apa sosial sih? itu. Ya mungkin dia kayak Ica Lucu wong e mare. komedi Gusti Allah. Oh, ya sayang. Coba Ya, kan ya wis- sayang. ya wis Soal rezekine pengganti ngono. nih manusia tadi diharapkan. Lho ku sekahubat lho Pak Su. Saestu niku sing ragi sing sembarang kaler niku pun di nganu mae. Niku sampean ngerti gledek. Iya, iya. Oh gledek ngene iki mae iki langsung hancur. Hmm. Jelek munggah nek. Terus ngono, Jelek lah ya, munggah nek alhamdulillah, pong gledek. dikek wedok kaya malah. Antil ya. Saestu niku. Ngombe sembarang kaler niku. Nek disepriti nek diopo tapi nyatane ya Ya kantil. yang guru sayange kok cara kuping iki sing siji iki. Iya dik cilik. Cuman dhisik enek sing Iya dik cilik aku lah. Dek, riyen enten dokter online niku sing ngebel, Mas. Anu Deca itu kenapa seperti itu tuh tidak bisa disalahkan sepenuhnya anaknya itu yang salah dulu orang tuanya. Karena waktu dalam kandungan itu tidak bisa sempurna karena posisi sudah dikasih racun. Masalah dek sing sering cara mono apa untung anu lho Mas, terus kuping yo. Apa mau ning mripat Lah apa iya. ning kelambe. masalah duwe, dek apa sing ning sering anu, ngompol dhisik de. Terus Dhisik. kelakuan-kelakuane dek sing aneh ki intine ki kuwi Gus intine goro-goro ning jero ne. Kuwi dhisik enek cerono dokter sing spesialis tentang ngono-ngono kuwi kandungan ta apa kuwi dhisik. Kuwi pernah Jane biyen ya wis enek ya Mas ya. Napa? Zamane Ica lahir kuwi wis enek ya. Lah, Kak, Ica Mas, mateng. Pas
YouTube maksudnya Pak Su. Kan zamane kan bocah kan dua, kan kandhanane to. Iya. Lah kuwi terus sing kebiasaane dhek sing ngompol kok didelikne mangan kuwi terus kuwi pas tapi leh ngandani iki yo pas awake dhewe wis arep pindah apa yo pertengahan wis apake dhewe arep pindah lunga kok kono mbah piye kae. Nek gak malah yo ijik suwe ning kono lali. Pokoke pas ijik ning tuwung intine Pak Su. Enek dokter sing telepon awake dhewe ngandani ngono kuwi enek. Intine kuwi pocongno bermasalah iki gara-gara yo pas bocah wijik di dalam kandungan kuwi diracun Mas. Gara-gara ciri iki ya. Nggih cirine barang kuwi kupingnya kan gak sempurna. Iya, siji. iya. Kudune sik vitamin Mas ya racun. Manusia tidak diharapkan. Mbak Purki yo Mas. Kurlah iya. Wong kuwi aku wis ning kene. Wis ndek mantu Pak Suwi jawane ki isin Mas. Wis wedok dalam keadaan wis meteng 2 bulan mungkin yo. Wong aku yo ora mudeng ngono kuwi. Lah jawane iki yo pe digugurno kan anggek 2 bulan digone bidan, dikek obat bidan. Tapi kok dienggo sing jeluk-julukan dienggo kuwi gak, cuma disarakno terus disuwukno nggone wong tuwek iki dikandani. Iki kan isih rezekiem. Engko sok men kowe malah nek wis ndek putu kuwi cara intine ijek dibagi neh wong ijek rezekine ngono. Lah iki lek gur suwuk. Iya, kuwi terus mau diobati bidan kuwi wis sampe pentil nanas, ragi kuwi yo. Wah aku sembarang Malah kali. dienggo jeluk-julukan ngono gak, yo terus kantil nyatane yo ngapik yo ora anake lahir iki jadi dibuluki lho yo dhewe tak jamoni ngene badak yo. Dhewe tau dijamoni ragi, sing pentil nanas. Sing opo iki sak ndungune wong. Wong sing ngomong ya aku. Kok dhisik sing ngomong Ya aku lah. Wong aku wis ning kene. Wong aku tahun 95 5. dadi nganten mbak pun 96 lahir. Lahir. Sing ngomong ya aku nek esuk. Sing ngomong Aku mulai metune dene iki darani anakku. Mara tuwa iki wong anu cara mono iki kuwi ngaku dimong milih ngomong apa milih nek Tegal ya milih ngomong no aku mantuk. Ngomong dhewe. Milih ngomong aku. Tinggal licir, tinggal mbok garap. Iki sing ngomong ya aku. Lho mangan kuwi lho cara aku biasa mbek pur kuwi. Lah mbok Lho sampe saiki lah iki lho. cara sisaku iki lah ya biasa. Ora ngira hijab Pak Dewi ro. Ya wis ngono kuwi tinggal nang warung yo nangis. Ya wis ngono kuwi cikane Mbak Pur iki. Cara aku mangan rantek iki wis gedhe iki lho. Ngene Mas, ngoanyek ning jodho jrut kuwi yo kan wong enek pempes aja men. Iya. Ya enek mungkin sing wong sugih-sugih. Sing kene ngono ki yo biasa iki Pak Dewi. Sampe ya kok isa mbekan ngono lho. Ngaleme ya ngono kuwi nek tinggal Pak Dewi yo entang. piye Mas esuk? Aku golek aku masakan dhewe kok. Ya kok ndek isuk mangan. Ember apa mikir. Lah iya. Anu piye maksudnya melok ngabuk kuwi yo. Yang mbah ni isuk mangi. Mbah niki sampe mbah Mak ini. wong apa kok? Dodo. Kon pangi dulu. Ya kok tak telepon lek pri ya. Yo Mbah Mi arep golek baju lho. Aku penelok ya duwe Pak Dewi Ya ya. iki kabjat. Lah emang ditung Pak Debre. Wong masak geden aku ngono. Lah anggitku mumpung anak sing wangi Mas. Tak kok kene ya, Mas. Iya iya. Wong masak geden aku. Engko nek wis des gawe nyedaki nganu kok Pak Suwih nyandak gunungan apa aku malah rene sing wangi. Senin Selasa kuwi wis mulai nggih gunungan. Senin Selasa kok gawe gunungan, Mas. Lah Senene nopo ripring. Lah gak bismillah. Kok Mbah Pomo Selasa Rebo kok kena gawe. Ning kuburan. Dalan sing Dalan terus. cara ngono dienggo. Pokoke ning Sendang ngono kuwi. Nopori ngono kuwi. Pokoke wis nglumpuk orbatore ngono. Lah ngono bapakne gak diomongi ya ora kok. Sok kapan Pak Sung tak wong. Rebu. Rebu nek gawe ning Sendang apa ning kuburan padha ae engko wong sak desa. Tapi sana ambune ya Mas. Wis gerok. Nah iki wis. Tapi tak tangan mewah Mas nek menawa ijek kan kanggo sok nyabrane neh engko nek menawa nyoto Oh, benih tidak lan kokal seaman kok. Pagi bumbek lho. Jadi kayak freezer neh ngono. Iya. Freezer dikek ning toples Kan apa-apa Pak Sung. Aman. mesti sanek gawe ngono. Engko karek gawe bumbu rica karo soto. Oh berarti saya nyadar sama nyoto karo mrica. Ini karo lebih barang ngono gitu sithik lah. Wah, Lontong enek, sego enek. Berarti tinggal juket ki kan wis semawis. Lah kok paling kok Mbak Ana ya tetep rene wong e bar kerja engko tetep rene. Lah tukang agen sing nang omah. Oh
Kok Dinda iki sing dideni ki opo? Lah ngene iki wae lho sawane santai-santai ya grupe langsung kunting pramuka budal. Ngono kuwi dik mulai ndek mau melok saiki. Mau melok yen-yen iki. Ora kena di nganu Bu aku ki. Sawane yo ora yo kuwi tak iwangi nggih bumbu jangan lho. Grupe kunting ya budal iki setengah siji pramuka. Piye? Ora kena di nganu saiki. Ora kena tumbek buntute. Lah ngono penggian omah ki dhek ya cek nyandak, lempet-lempet, umbah. Pisah ngono iki cek ndeke. Wis mateng purung, Kang. Apa? Ya. Guys, kok dilanjut nah, guys. Nggih. Iya, Ki. Iki Mas Arif Lah mantuk. ki gowo lah Mas. Gowo lah, Mas. Gowo. Ndah. Opo wi lemper kaya doyan aku Mas. Nggih, nggih. Lah iki tak Nggih. gowo lah. Gowo lah niki ora sing mame kok. Kok iso. Ya ngono kuwi ya, guys. Diomongi kok nek sampean iki mengkane ah yo mengikuti vlog-vlognya DC setiap hari. Jane iki ra ketang sak menit, 2 menit, ngono kuwi nek aku nuju dolan rono apa bocah cah rene ngono kuwi yo jane yo nggih konten, guys. Tapi wong saiki yo DC iki ayeme ngene, wis enek sing resik-resik kan wis Mbak Ica. Dadine aku cara rono kuwi yo fokus mek dolan. Karo ngobrol-ngobrol, tapi aku jarang gawe konten ngono lho guys, ceritane iki. Lah ngono ki mang DC sedina kan gak metu, mulai ket isuk subuh ki DC ki Kono yo goleki, guys. Kono yo goleki, ra ketan ngono ki mang sing Pak Su tak omongi. Ya cek karo konten ya sepil, mumpung anak-anak ki ning kene. Engko dadi gek enek pertanyaan-pertanyaan sing ganjal ngono lho guys. Maksudnya ganjal ki pertanyaane terus DC kok sekarang jauh dengan Mas Lalimantan. DC kok sekarang dulu sama sekarang kok beda sama Mas Lalimantan. Lho ki kan pertanyaan-pertanyaan sing piye ya guys ning ati rasane kaya jelek ngono. Padahal di antara keluarga DC karo keluarga Mas Lalimantan iki gak enek apa-apa. Kono ora aku sedina nyatane lho sore-sore ya dorene wong loro. Ngono ki lho Mas Am. Darani aku sing ora-ora niku ya rengati yo mak jelek ngono, guys. Rasane yo gak penak asline lah. Jane yo ora piye-piye. Wong yo nek aku lho Pak Su wis sedina nek rono ping pira ya ki, Mang. Aku kira enek gange, guys. Rono kira enek gange. Ya setiap toren ki banyune buwek kebak, bocah-bocah dene jero kamar. Pak Su langsung ngenakno pager, pateni ceklek wis. Wong cara ditelepon yo gak krungu nek wis ning jero kamar kan AC-ne brengangan ngono guys. Dadi niki yo gak krungu. Pak Su iki ada hari sing gak rono iki setiap hari. Metu ya wis Pak Su sing ya wis nganu cara ngono kaya manuk kodanan diyupno. Sing pager kurang nganu ya ditutup ngono kuwi. Nek pemengan apa udan yo tak entasno. Sampai sambelku gosong. Tak tinggal cerita sampai gosong iki lho. Yo bangetan guys, tak gosong guys. Lho, piye ngene iki? Buat sedekah bumi, guys. Rater-rater guys, dhisik iki saben dina diteri wong, yo gak penak yo guys. Ngene iki jenenge urip ning desa iki sing penting kerukunan. Ini iki jenenge kerukunan guys. Jadi piye yo kae, silih berganti. Kene genten sedekah bumi yo genten terter. Sedangkan sing desa kono-kono sedekah bumi ya dhisik diteri sego jangan. Jenenge urip ning desa ki kerukunan. Iwake kuwi guys wis tak apa iki lho tak suwepilno ayame yo. Ayame memang 8 kilo. Pokoke sesuk ki yo ngene satu-satu ngene iki engko cek tak tambahi telur siji. Iki sing sak nganu. Lah sing dodone kae ning kono. Sik tak pateni sampeku. Gosong neh iki nggo. Lah iki sing khusus dada. Enggak ketok. Oh, yo di ples okong. Maksudnya di ples yo dikeki iki. Wis men. Oh iya wis. Nah iki dodone sak mini-mini gedene iki utoan. Iki tapi suwiwine gak tak katurno, guys. Soale ayam iki wis gede iki. Matenge wis sak mini gedene apa meneh mau mentahe. Iki engko wong siji ya wis siji lho sakmene gedene. Wis menyala. Ki mangke ndas ki imbuh ya, diimbuhi ndas karo cakar. Tak tutup iki apa guys ben aman dari lalat.
Wis alhamdulillah. Gawe bumbu wis rampung. Terus apa kuwi? Nih. Pokoknya ya wis bar pecahan, wis bar napeni beras. Engko karek godhog ayam kampung, dienggo apa kuwi? Kuah iki, guys. Ayam kampung kok nek ora enak ayam kampung iki rumangsaku ya kuwahe nek cuma apa ki? Pitik potong iki kurang mandes, kurang sedep. Tumbas ayam kampung mang 2 ekor. Engko khusus dienggo kuah ngono ya. Wis saiki aku tak golek tewel jasa tek Mbah Satini. Sesuk di santeni dipangan dhewe guys, maksudnya ora kan biasane ya sayur tewel iki sirikan. Nek di tertenong kadang nek sing gak mau sayur tewel iki dimangan dhewe. Nanti diangu anak lanang jombonge. Aku wae tapi ngombe digowo tak mak. Wah, dia senengane ngono kuwi getak iku. Aku ya Allah, iki kok get-geti wong tak sunene, guys. Ya senengane ya, guys. Opone diparut sampean. Ya sesuk Mas, mbok parut saiki yo kecut to. Sesuk iki pokoke sampean tangi turu Jos, guys. bagian marut opo. Mang 6.000-an sak ngene iki. Iki kok dikom banyu. Kok banyu kok sesuk parutane kan nayo empuk. Parute anak lanang sik ning kene iki lho. Ora tak terno tepung gaplek ya sik ning kene pokoke salah bendhe. Oh ya ora tau masak ngono. Kae parute disilah mbah pas acara nyewune mbae kae. Sampai saiki urung tak terno guys, sik ning kono. Tepung gapleke ya sik ning kene. Wong paling enak bocah-bocah ki ora duwe ngono, ora duwe ngene lho guys. Pokoke iki nek kok desih Pak Suki pokoke wis dianggep kaya bapake dhewe, ibuke dhewe. Mae bar kok kono, bar jembahan wis rono. Saurunge jembahan ya wis ning kono. Lah ping ra slemat nek iki wis ping ra ketung. Kowe tiap hari ki ya wis ning kono Pak Suki. Tapi kok cuma orang ngonten ngono lho. Cuma dikonten aku engko ning vlog-e. Lah ya lah saiki desih ya jarang mlebu kontene kono. Lah piye awan ki ya aku ceromo sedangkan aku wis nyantai. Kok kono live. Lah live ngono tak jak omong-omongan ya dhek gak fokus bakulan ngono ki kan aku terus dolan ning liyane ngono kuwi lho guys mare. Ya Wong kan kesibukane kan iki aku kene ngomah. Cara mono aku wis ning sibuk ning Pertegalan ya jam 5 pagi berangkat. Engko terus ya gak mesti ya guys tekane kan kadang ya jam 2, kadang jam 3 sore ngono ki cara teko ya wis nyuci, adus, terus apa aktivitas apa ya wis gak petuk blas sedina ngono ki kadang bengi ra ketang mbah ndeke sing rene, mbah dese sing rono ngono ki ya golek-golekan ngono. Mbah ra ketang nek wis bar magrib do jagongan. Kono lungguh ning pinggir ratane dhewe sing dese lungguh ning empere dhewe niki do omongan do saut-sautan ngono guys. Niku wis ayem kok. Wis petuk niku ya sayem. jajan ki wis gak gang ya. Jajan ki pokok sing seblak. Sing apa jenenge ngono kuwi dimsum sing pokok setiap ndek jajan apa nek jenenge Dinda kuwi keri. Pokoke tetep dijatah. Sangu Dek Dinda arep rekreasi kae nek nyangoni bro guys 300.000 tak omongi. Wis sangune. Tapi kok cara mono ya tak konten kuwi lah, ya tak konten. Cuma ki sing mungkin ae nggih, mungkin sing komen kuwi gak pernah mengikuti konten-kontene DC. Kuwi mesti muncul pertanyaan sing ngono kuwi mang guys. Kok DC sekarang gak pernah di rumahnya Mas Lalimantan? Kok DC sekarang gak kayak DC yang dulu? Kok jauh sama Mas Lalimantan? Sakjane iki yo gak jauh iki sakjane wong omahe iki lho 2 langkah ya teko. Jane tiap hari iki jane ya awor guys, cuma gak pas gak konten ngono. Jenenge aku mbiyen kan sehari-hari sampai sedina full kono. Lah saiki dhisik yo ora ning kono, mosok mbok kon ning kono. Mbok ning kono ae mbok kon terus ngene, duduk manis ngene, terus rene tak kudang, ngene pek-pek nina bobok mosok kon ngono terus. Kon ngonten ngono. Ya ora mungkin iki guys. Sing penting ki jenenge wong ki yo piye yo. Maksude yo apik, tapi aja sampai rek terus apik iki terus nganu tenanan gak. Yo ki jenenge saling menghormati, saling jaga jarak, saling piye guys mencintai. Ngono kae lho. Ya pokoke intine ki saling do menghormati. Kok dadi cara dhisik piye, engko sing kono piye cara mono kaya watake bocah-bocah iki piye dhisik wis paham. Kok bocah-bocah ya semono uga. Watake dhisik iki piye ya wis memahami jenenge wong awor iki gak setahun 2 tahun, guys. Wis hampir
4 tahunan ya Mas ya. Enak ya nek 4 tahun ya. Hmm. Bocah-bocah iki mulai 2022 ki nek gak salah pertengahan. Di 2022, 2023, 2023, 2024, 2025 terus nganti 2026 iki. Pokoknya berjalan 4 tahun lah. Kasarane iki. Tetep cara mono wong watak iki ya tetep wis do paham, guys. Watake si A iki ngene, si B iki ngono, sing kono ya ngono. Watake Desih iki ngene, watake Pak Su ngono. Dadi do saling piye guys, menghormati lah, saling mengerti. Ibaratnya engko yo gak enek cekcok. Pokoknya wong ki angger saling menghormati, saling mengerti, saling mencintai. Maksudnya mencintai iki yo ora terus suweneng ngono gak guys. Mencintai iki yo ibaratnya kaya Desih nganggep anak-anakku ya kaya anakku dhewe. Semono go Mas Kalimantan nganggep Desih karo Pak Su ya wong tuane. Ngono iki jenenge saling mencintai, saling menghormati iki ngono guys. Jadi cara wong apik iki ya gak kuwapiin tenanan, elek ya gak elek tenanan. Jadi sedang-sedang. Engko aku gak enek ketok ndek sing rene. Engko nek cara bocah-bocah iki kok ngantek menrong dina aku gak petuk ya aku sing dolan rono. Ya ngono kuwi lah. Pokoke ya jenenge wong akeh ya guys. Kadang kan ya enek sing ndelok kontene Desih sampai mulai awal dari akhir, ya enek sing suwe gak nonton. Ngono kuwi dadine kan gak jelas iki piye, nganu perkembangane piye, kemajuane konten iki piye. Saiki Desih karo Mas Kalimantan piye kan gak paham. Dadine ya muncul pertanyaan sing ngono-ngono kuwi. Ya wis gak apa-apa lah ya guys, jenenge wong pertanyaan sing penting kan wis tak jawab apa adanya. Desihin ngomong A yo A, yo B yo B. Kadang enek sing ngomong, nek sing komen guys, Desih yang cantik, pokoknya lemah lembut alah, blegedes. Desih iki asline iki ora lemah lembut guys. Asline wong iki ya wis kaya gembreng diseret ngono kok jaran dor. Dar ngono asline. Tapi yo piye meneh ya guys wis watake ngene ya. Alah kok lemah lembut piye to guys? Guys Desih iki gak iso kasar Desih iki nggih. Nek mulai omongan, mulai pekerjaan, mulai apa ki wong iki halah bla bla bla. Ya semono ya guys. Diomong ya gak enek enteke. Cara ngono sing penting antarane keluargaku karo keluargane Mas Kalimantan ki gak enek piye-piye. Pokoke jek saling silaturahmi, aman, damai, tentrem, sentosa. Yes ngono ae nggih buat semua family online, matur suwun sanget. Pokoke iki piye guys, semangat dukung kontene Desih, maringi semangat, maringi support, maringi alah pokoknya segala apa ae nggih. Pokoknya saling doa mendoakan yang terbaik buat semua family online tanpa terkecuali dimanapun panjenengan berada nggih. Sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Semoga ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku malah tunggu